Iki ya lor, Jumat berkah tanggal 10 tak siapi 5 iki lor ya. 5 sak nggon. Nah, nek ndelok videone alon-alone lor, nyantai sampai mari ditengeri ciri-cirine nek ndeleh lor. Nah, engko terus di screenshot ngono ben gampang lor nek goleki lor. Ah, tak golek nang nggone sik lor ya. Nah, iki lor, tak golek nang nggone lor. Nah, iki lor. Pertama lor ya. Nah, KB 5 pertama lor. Iki sing pertama lor. Pertama. Nah, iki lor. Sing pertama. Nah, iki garek papat lor. Garek papat lor ya. Golek nang nggone neh lor. Papat. Nah, deleh kene lor. Oh, enak iki. Ah, deleh kene lor. Cek papat. Nah, tak stoke tak deleh kene lor ya. Nah, iki lor ya. Cek telu lor. Ah, cek telu tak golek nang nggone lor. Cek telu golek nang nggon kene lor. Nah, iki lor. Telu lor ya. Nah, tak deleh kene lor. Ah, cek loro lor. Ah, iki lor. Sing loro. Ah, sing loro dilenti iki ya lor. Ora patek sukete lor soalnya lor. Gak patek nek sukete lor. Ah, deleh kene lor. Ah, deleh kene lor. Ah, garek sitok lor ya. Ah, garek siji lor ya. Garek sitok tak deleh kene lor. Ah, deleh kene lor. Nah, iki lor ya. Nah, wis entek lor ya. Nah, isine 5 lor. Iki sak nggon isine 5. Lapangan iki isine 5 nglinteng lor ya. Lah iki sing penasaran iki lapangan ndi lor? Lah iki lapangan